Semar Lambet Brojo ingkang maha luhur ingkang rahayu sawinantu sakunging karaharjan kajiwa lan kasawira nayakaning garis samya bayakaraning praja ingkang tansah rumeksa dumateng karaharjaning praja nilenggah kakung sumawana putri ingkang satuhuda Haji Nudarsana kula ingkang kajibah minangka talenging Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun. Mugi sih wiloso saha berkahing Gusti ingkang Maha Kawasa tansah kapatedhakna dumateng panjenengan sadaya lan kula. Para pinisepuh sesepuh ingkang dahat binektenan. Para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan. Amurwakane anggen kula matur sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja dalah puji syukur wonten ing ngarsanipun Dat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun aparing kanugrahan awujud menapa kemawon dumateng panjenengan sedaya lan kula satemahing dalu menika saged pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayu. Ing salajengipun honi karasanipun Bapa Dr. Titis Sri Muda Pitana ST Mtrop Arts sekalian Ibu Sri Harti Esos MPD ingkang ing wanci menika netepi darmaning asep ngawontenaken tata cara ngunduh mantu ing penganten inggih ingkang sesilih Anggit Surya Gumilang Eskom ingkang sampun kepareng hanjatu krama Dewi Ayuning Tias SSI putri kinasihipun Bapak Ade Suryadi SEMSI sekalian Ibu Sri Rahayu di dalam saking Taman Tridaya Indah Angka 3 Blok L 13 nomor 3 RT Kalih RW Gangsal 11 Wanasari Cibitung Bekasi Jawa Barat. Keparengna kula minangka jejering pambiwara angaturaken urut-urutane lampah tata cara ngunduh mantu ing penganten ing dalu menika. Minangka purwakaning tata cara inggih menika pambuka kalajengaken lumaraping penganten sekalian sobesan sapangombyong saperlu katindakaken tata cara pasrah saha panampi. Purna tata cara pasrah saha panampi uli katindakaken tata cara adat gepyokan waosan donga pamuji sungkem pangabekten saha atur pambagi harjo. Para pambagi harjanipun ingkang hamengku karso nuli para tamu kasuwun paring berkah pangestu dumateng penganten sekalian kanthi sarana foto sesarengan. Mekaten urut-urutaning lampah tata cara ngunduh mantu ing penganten ing dalu menika. Ing salajengipun mugia kersa lelenggahan ngantos dumugi ning purna matur nuwun.